Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, ala kulli halin wa ala kulli nikmah. Summa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin syafi'ina bahri syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Amma ba'du. Ingkang kula hormati sang tuan rumah Al-Mukarram Bapak Mundir sekeluarga saha masyarakat desa mriki, masyarakat kabupaten mriki, para kiai, tokoh-tokoh masyarakat, boten ketinggalan panjenengan pengamal Digul Hafilin, sedaya santri-santri Gusmi. Nyuwun sewu, sang tuan rumah Bapak Mundir dalu menika ngaturi panjenengan sedaya hormat ugi sareng-sareng ndongaaken bapakipun ingkang antawis setunggal tahun kepengker kapundhut Allah. Sementara almarhum nerasaken perjalanan sebagai makhlukipun Allah menjadi penghuni kubur ngantos menyang ing dinten kiamat. Bapak Mundir dengan tujuan nawaitu menghadiahkan waosan-waosan ingkang sae karya Gusmi naminipun Digul Hafilin ingkang nembe dipun pipinkan anak kawula. Mungkin ngagem masyarakat desa mriki kata ingkang dereng begitu faham apa itu Digul Hafilin. Menika estunipun kumpulan zikir karya Gusmi sejak tahun 60 kali ingkang sakmenika jutaan orang mengamalkan di Indonesia menika. Ingkang dipun waos istighfar 700, sholawat 300, wonten ayat kursi, asmaul husna, doa robbana atina fid dunya hasanah. Ingkang boten ketinggalan Fatihah ingkang hampir 140 kali ingkang dipun tujukan kagem para wali wah kelas dunia, mulai dari Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Jalaluddin Arumi, Robiyah Adawiyah, Sunan Wali Songo dan lain-lain. Pramila monggo wonten kesempatan menika kita suwunaken dhateng Allah, kita dongaaken mugi-mugi bapakipun niki sang tuan rumah almarhum Bapak Muhammad Halimi saha ibunipun Siti Romlah, Allah paring kajembaran di dalam kuburnya, Allah paring mahfirah, paring rahmat, mugi-mugi diparingi kepenak nggih, termasuk tiyang sepah kita sedaya, bapak ibu kita ingkang sampun kapundhut, mugi-mugi ngunduh nikmat saking Allah lan mugi-mugi terdaftar dados penghuni surga idaman seluruh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyuwun sewu, mungkin sekilas
seolah-olah dalu menika acara ingkang sederhana. Ananging niki teramat sangat bernilai tinggi. Siapapun orangnya, termasuk kita sedaya niki, harus merasa punya utang budi, utang jasa datang tiang sepahipun. Ini harus. Mereka yang melahirkan kita, mengasuh, mendidik sejak bayi, dan sampai kapanpun si anak tidak akan pernah mampu membalas jasa-jasa mereka itu. Pramila sepindah malih, gagasan indah Bapak Mundir Munduh Dzikul Hafilin karya Gusmi Sang Waluwin Aulia Ilah niki, mugi-mugi almarhum Bapak Muhammad Halimi Saha garwanipun ugi tiyang sepah kita sedaya pinaringan kabejan ingkang langgeng, kabejan ingkang langgeng, lan mugi-mugi klebet sepertiga dari umat Muhammad ingkang mlebet swarga tanpa dihisab. Nyuwun sewu, kawula menika pinten-pinten wulan niki awis-awis wonten griya, kadang wangsul namung sedinten bidal malih ngantos kawula kalian piyantun griya dipun juluki Bang Thoyib keranten boten nate wangsul ngantos sewanten kula telas. Tujuan kawula namung setunggal, saben dalu keliling, saben dinten keliling wonten ing tanah Jawa niki, ngajak umat menungso wangsul dateng pangeran. Fiman taba taubatan nasuha, wangsul dateng Allah lewat Dzikul Hafilin niki. Sebab nggih nyuwun sewu, ketika kita semisal usia 17 tahun, kita masuk lari-lari saat ini, mungkin mereka sudah mulai berpikir, aku sulit tua dadi apa ya. Mereka-mereka yang masih remaja pastilah sudah mulai berpikir dan menyusun cita-citanya. Dan kalau kita yang sudah di atas 50 tahun ini, tidak ada lagi yang kita inginkan kecuali hanya anak-anak kita mugi-mugi terwujudlah waladun sholihun, duwe anak sing iso bungahne wong tuane ketika orang tua sudah menjadi penghuni kubur, dan si orang tua sendiri termasuk kita-kita ini cita-cita terakhir adalah mugi-mugi diparingi lulus husnul khotimah pun namun niki mawon. Lah nyuwun sewu, kawula niku saben dalu pinanggih piantun kathah kiai wau dalu wonten makamipun Mbah Ut. Lajeng kala dinten Selasa kawula wonten ing Kabupaten Pekalongan. Lajeng dinten Rebunipun wonten ing Temanggung, Jawa Tengah. Pinanggih piantun kathah ingkang rata-rata sumpek sedih dengan kehidupannya. Ingkang kesimpulanipun
Nyuwun sewu Gus, yang namanya ujian, cobaan kok mboten leren. Ngantos kula gambaraken. Memang dados manungsa teng donya niki ingkang paling awrat, paling berat ketika kita nampi piparing dari Allah ingkang mboten ngremenaken. Iki tingkat tinggi. Menawi nampi sesuatu sing ngremenaken nggih pasti gampil. Semisal pikantuk dhuwit kathah sedaya remen. Loh, tetapi Allah niku memang mboten ngersakaken hamba-hambanya teng donya niki seneng-seneng. Pramila kan badan niku kan kadang kita nggih sehat, kadang nggih sakit. Urusan lancar kadang nggih mboten. Garwa kadang nggih rewel, kadang nggih mboten. Termasuk ngeten niki. Bapak Mundir ngawontenaken acara yang luar biasa, mengumandangkan asma Allah, memuliakan para wali-walinya, ngestoaken dawuh Gusmi kekasih Tuhan. Kok diparingi Jawa? Kok diparingi Jawa? Padahal tangga kula ngawontenaken acara tayuban jaranan dangdut kok mboten Jawa. Niki kan asring kula haturaken, intoliku ila abdi fasubbu alaihi bala asobba fa inni uhibbu an asma'a syautah. Dawuhipun Allah dateng malaikat, "Hei malaikat, muduna ning donya, temonono menungso sitok-sitoke kabeh paringono ujian, cobaan. Pertama, Allah menguji kesehatannya. Badanipun sakit, itu juga dari Allah. Wonten malih yang memang oleh Allah dipun uji ekonomi ini. Wonten malih kalih Allah ingkang dipun coba rumah tangganipun, anak-anaknya dan lain sebagainya. Niki sing kadang kita sing tingkatan alit kewalahan. Nah, pramila kula nanti dipun tangeti, nyuwun sewu Gus, bedane para waliullah kalih manungsa biasa niku napa? Kula jawab kathah sanget. Kita memang kalih para wali memang punya tingkatan derajat makom sing boten sami. Para wali-wali niki nggih, para waliullah, ketika Allah memberikan sebuah kenikmatan niku malah nangis. Dados mulai dari Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ngantos Gusmi, ketika Allah memberikan sebuah anugerah niku malah nangis. Ketika Allah memberikan sebuah cobaan, semisal badan sakit, lho niku malah remen. Karena justru dengan badan sakit itulah mereka meningkatkan di dalam tafakuripun datang Allah. Benten kados kula panjenengan ngeten niki, sekedhi-sekedhi sambat, nyuwun sewu lho nggih niki nggih, kedap-kedap mengeluh. Pramila dipun dawuhaken, inna min ibadi malla yusilhu imanahu ilal faqr wa in basaddu alaihi afsadahu dalik. Sok ning akhir zaman kathah sanget menungso elinge ning pangeran, ingat Tuhan di saat badan sakit, ekonomi ini bangkrut, baru ingat Allah. Ngoten lah. Enten malih piyantun ingkang elinge datang pangeran di saat badanipun sehat, jaya, kaya raya, baru ingat Allah. Dados intinipun
dikul hofili niki nggih tujuanipun Gusmi DPDP nyedakaken dhateng Allah pados barokah memuliakan para wali-walinya Tuhan termasuk sareng-sareng maos astagfirullahaladzim dan lain-lain niki mugi-mugi gesang kita niku dipun paringi barokah, rumah tangga dipun paringi barokah, ekonomi diparingi barokah, sedaya dipun paringi barokah, hasanah sae dunyan wa akhirata. Pramila kan kadang-kadang kan kalau haturaken banyak sekali hambanya Allah yang namanya manusia ini, mereka tidak sholat, tidak ibadah, mereka punya prinsip yang penting aku nyambut gawe, ngopeni anak bojo, terus mekaten sampai matinya. Wonten malih piyantun ingkang tekun sholat, ngopeni anak bojo, terus mekaten dan dia tidak butuh guru sampai matinya. Lah wonten malih piyantun ingkang salat nggih ibadah tapi betah guru kadosa Bapak Mundir sang tuan rumah niki kawula setuju ingkang Pak Mundir niki keranten kados tingkatan kula panjenengan ngeten niki nggih dosa nggih kathah sanget. Omong kosong kalau ada orang yang mengatakan kula mboten nate gadah dosa Gus, padahal kita menawi bareng jujur nggih sejak kita lahir sampai malam ini sudah berapakah banyak dosa-dosa yang pernah kita lakukan yang tetangga tidak tahu, teman tidak tahu, suami bahkan istri tidak tahu, tapi mereka lupa Allah sang maha tahu, Allah sang maha perekam. Dosa sing kathah sanget, ibadah nggih dereng saged khusyuk, dereng saged istiqomah, sedangkan kita niki lho pun ngancik umur swidak 63 napa malah ngantos 7 dosa, usia yang sudah di ujung senja, usia yang sudah di ujung senja. Pramila kan Gusmi niku damel kegiatan kan naminipun jantiko mantabah. Jantiko niku artosipun sapa sing mantep-mantep derek Gusmi bakal kepenak donya lan akhiratipun. Mantabah niki memang Gusmi mendet saking dawuhipun Allah, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Hei kabeh menungso, sebelum ajal menjemputmu, tobatlah kamu dengan sungguh-sungguh, taubatan nasuha. Mantaba, tempat berkumpulnya orang-orang yang taubat. Mugi-mugi dikul hofil ing dalu niki barokai kagem kita sedaya, khususipun Bapak Mundir sak keluarga saha masyarakat daerah mriki sedaya dipun paringi wilujeng donya akhirat. Sebab nggih nyuwun sewu nggih, berkali-kali saya katakan dados manungsa niku mboten gampil Bapak Ibu nggih. Kita ini tidak hanya butuh makan, minum, jalan-jalan, dolanan HP dan tidak hanya itu. Kita ini akan menempuh perjalanan yang sangat panjang. Akan ada kehidupan setelah mati, akan ada kehidupan di dalam kubur, akan ada kehidupan setelah hari kiamat nanti. Niki Masya Allah, orang yang cerdas dia akan mempersiapkan bekalnya dengan baik dari sekarang ini. Pramila kawula menika nyuwun sewu, hampir tidak pernah membicarakan pemerintah, hampir tidak pernah membicarakan organisasi politik. Saya tidak pernah membicarakan Muhammadiyah, saya tidak pernah membicarakan NU. Tugas kami hanyalah mengajak umat manusia ini
kembali kepada Allah, mendekatkan diri pada Allah lewat para walinya khususnya Gusmi ini dengan isi kupatikul hofili niki, insya Allah kita ini pun paringi selamat wilujeng salamanallah wa yahum min doiki dunya wa doiki yaumil qiyamah. Nyun sewu kawan kula pendaman kalau menjar kula niku teng tanah Jawa niki kula ngamati piyantun kathah tidak sedikit mereka yang punya prinsip yang penting saya bisa hidup, orang lain masa bodoh. Banyak sekali di antara hamba-hambanya Allah ini yang tidak takut dengan ancaman Allah. Apapun dilakukannya agar bisa hidup. Padahal wonten salah juga pun dawuh fa'mal masyita fa innaka maji'un bih. Berbuat sesekolah hati kamu di dunia ini, berpesta porahlah kamu di dunia ini, tapi ingat Allah maha tahu, Allah maha membalas. Dan kados ingkang dipun dawuhaken tokoh Jawa Ragawarsita, kabeh manusa bakal ngunduh waing pakerti. Sapa manusa sing saiki nandur sae, minjang ugi bakal Allah ngunduh sae. Mungkin-mungkin termasuk kita sedaya niki. Lah nyun sewu, kehidupan kita sehari-hari nggih nyambut damel, mencari nafkah, didik anak, kadang manut kadang nggih mboten. Lajeng semantun niki perjalanan rumah tangga, kadang ya timbul gejolak dan lain-lain. Masya Allah, ngoten mawon binjang Allah niku bakal ngurus datang kita. Bagaimana kamu mendidik anak-anakmu, bagaimana kamu mendidik istri-istrimu. Pramila kan ngantos asring kula haturaken nggih niki panjenengan renungaken nggih, kula garis bawahi niki berkali-kali saya haturkan. Panjenengan pirsa sahabat Abu Bakar, sahabat terbaikipun Kanjeng Nabi, manusia yang dijamin oleh Allah dampingi kanjeng Nabi wonten swarganipun pangeran. Loh ngoten mawon lho. Nalika tasik sugenge sempat paring dawuh dateng sahabat Bilal sang muadzin. Sahabat Bilal, seandainya aku boleh memilih, aku pilih menjadi hewan atau binatang ketimbang menjadi manusia. Niki kita cermati. Sahabat Bilal itu tanglet. Kenapa bisa seperti itu? Ya Sayyidina Abu Bakar, kalau hewan binatang kelak di hari kiamat akan dihanguskan menjadi abu. Tidak ada pengadilan untuk hewan atau binatang di hari akhir itu mboten enten. Benten kalih menungso. Awake dhewe benten kangelan repot nyambut damel. Kadang-kadang wonten sing utang niku kathah, anake kathah, problem macem-macem. Loh ngoten mawon, dereng tentu akhirate kepenak, dereng tentu wonten alam kuburipun paring kepenak. Berat dados menungso niku, pramila monggo nggih sareng-sareng. Kula mboten nasihati panjenengan, sareng-sareng istiqomah sujud 5 waktu. Khusyuk boten khusyuk nggih tetep kedah salat. Syukur-syukur berjamaah wonten masjid utawi mushola. Belajar punya akhlak dan perilaku yang baik. Enten malih niki, jalan pintas adalah derek waliullah. Sebab kita pun kekataan dosa badhe melampah piyambak untuk menuju Tuhan pun kekataan dosa kita niku. Gandol waliullah. Tapi syaratipun kita kedah percaya dan kula percados seperti apa yang dipun dawahkan Kanjeng Nabi datang Fatimah Zahra putri ini, bahwa kelak di hari kiamat, bahwa kelak di akhirat nanti para wali-walinya Allah kalian Allah diparingi fasilitas saged gandeng nulungi santri-santri ini. Mungkin-mungkin termasuk kita sedaya niki.
Ingkang terakhir, kesimpulanipun saking angeli dados menungso niki, kita tidak perlu merendahkan orang lain, kita tidak perlu menghina orang lain, tidak perlu menghujat pemerintah dan lain sebagainya. Belajar bercermin datang kesalahan dosa-dosa kita piyambak. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Lah umpami wonten ingkang pertanyaan, kenapa harus Gusmik Gus? Kenapa harus derek Gusmik Gus? Kenapa kok mboten derek semisal tokoh-tokoh yang lain? Ini pasti ada pertanyaan seperti itu. Kula jawab. Jenengan kula aturi nggih. Jawa Timur niki ada beberapa wali wah masyhur yang benar-benar tingkat tinggi, mulai dari Syekh Jumadil Kubro, Mbah Sulaiman Mojowagung, Mbah Ali Rahmat Sunan Ampel. Lah seandainya di Jawa Timur ini orang yang hidup di atas tahun 70, siapa yang mungkin pantas untuk menjadi wali ke-10? Jawabannya pun pastilah Kiai Hamid Pasuruan. Nah, leres toh? Kiai Hamid Pasuruan. Kiai Hamid Pasuruan niku nalika dipun tangeti salah tunggalipun paman Pak Lekipun, seorang tokoh NU yang tidak paham dengan dunia wali, asmanu Ki Ahmad Siddiq. Kiai Hamid, Gusmik niku sinten? Kula ngertos wonten daerah Tulungagung, daerah Kediri, wonten beberapa tiyang sing ngendikane Gusmik niku wali. Ya Ahmad Siddiq niku akhir dados Rais Am NU sekaligus dados besanipun Gusmik. Napa jawaban ya Hamid? Gusmik iku tingkat kewaliane sak dhuwurku. Lan Gusmik duwe tugas sing angel, sing abot banget, sing aku ki gak iso. Ngoten lho. Artosipun niki ya Hamid anggenipun jelasaken, yen aku tugasnya kan dandani wong sing wis apik-apik. Lek Gusmik iki ora. Tugasnya dandani manungsa sak donya sing urung pengin apik lan sing urung apik. Abot tugasnya Gusmik iki. Salah tunggalipun sepanjang hidup boten nate wonten griya, itulah Gusmik. Ah, cuman iki wonten Jawi Tengah. Manusia yang hidup di atas tahun 40 yang pantas untuk menjadi semisal wali ke-10, jawabannya adalah Mbah Yai Dalhar Magelang. Loh, Mbah Yai Dalhar niku nate nyuwun donga Gusmik di saat Gusmik usia 9 tahun. Coba itu, usia 9 tahun. Pramila Mbah Oji Sidoarjo, napa malih Mbah niku. Mbah Ot iku nate nyuwun donga ketika usia 7 tahun. Bahkan setelah dewasa nggih, setiap Mbah Ot ketemu Gusmik niku pasti ngeten, anggen dibalikan Gus Hamim. Setiap Mbah Ot niku panggih Gusmik nggih. Niku Mbah langsung ngeten, Gus Hamim, panjenengan dongakne kula slamet donya akhirat. Panjenengan dongakne kula slamet donya padahal niku lho Mbah Ot waliyah terbesar wonten ing Sidoarjo. Mbah Ot ugi dawuh, sapa sing nderek Gusmik iku ibarat ngunduh Lailatul Qadar. Pramila monggo istiqomah dikul hafilin. Pusate wonten makam Gusmik saben malam Jumat Kliwon. Lajeng wonten Mbah Ot kala wau dalu dinten Rebo Legi malam Kemis Pahing, rutin sebulan sekali. Panjenengan dereki barokai begem kita sak keluarga, dan insya Allah Gusmik akan menjadi penolong kita di saat kita menjang kangelan, nangis wonten ing yaumal hisab, yaumal mizan. Gusmik akan menjadi penolong kita, akan menghantar kita menuju Rasulullah, akan menghantar kita menuju Allah. Mugi-mugi kelebet sepertiga dari umat Muhammad ingkang mlebet swarga tanpa dihisab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syafi'ina
wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anbiya mursalin wa ulil asmi al-hamsi mina rusul wa jami'il malaik al-muqarrabin. Al-Fatihah. Salatil awliya al-mutaqaddimin wa man dzakarna asma'ahum fi fatihatina wa man dzukira fi dzikril hafilin. Al-Fatihah. Syekhina wa murabbi rahina Kiai Hamim Jajuli Kusmi wa zaujatihi Bunyaimi rahimahumullah. Al-Fatihah. Jami'il awliya wassolihin fi hadi dairah, khususan Mbah Dumadil Kubro, Mbah Sulaiman Gusdur, wa khususan Mbah Mas'ud Said Pagerwajo Sidoarjo rahimahumullah. Al-Fatihah. Tiang sepah kita sedaya ingkang sampun kabundut sampun seda rahimahumullah. Al-Fatihah. Khususon Bapak Muhammad Halimi wa zaujatihi Ibu Siti Romlah rahimahumullah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma baligh wa ausil sawaba dzikrul hafirin ila hadrati Bapak Muhammad Halimi Ibu Siti Romlah. Ya Allah, barikatan mubarakah kasyiratal barakah. Ya Allah, nyuwun mahfirah marhamah rahmat saking panjenengan khususon kagem Bapak Muhammad Halimi so Ibu-ibu Siti Romlah. Ya Allah, panjenengan paringi padang di dalam kuburnya, panjenengan paringi nikmat di dalam kuburnya, panjenengan qadar, panjenengan takdir klebet sepertiga dari umat Muhammad ingkang mlebet swarga tanpa dihisab. Ya Allah, an isna bi mautatil ula wal wiladatis saniyah wa ahyina bil hayatil baqiyah fi hadhihi dunyal faniyah. Ya Allah, inni astaudiuka nafsi anfusahum auladana wa auladahum duriyatina wa duriyatahum. Ya Allah, nyuwun datang panjenengan anak cucu kami, waladun salihun fi akhiri zaman, sukses fid dunya sukses fil akhirah. Ya sahibal asma'il husna, panjenengan sang sutradara agung, panjenengan pemilik alam semesta ini, panjenengan sang maha perkasa. Kami hanyalah hamba-hamba yang lemah, hamba-hamba yang kecil, yang tiada punya daya kekuatan apa-apa. Ya Allah, ya Allah, kami hanya berharap ridho dan ampunan dari panjenengan. Berilah kami ini sekeluarga. Ya Allah, Bapak Mundir sekeluarga bejo fid dunya bejo fil akhirah, bahagia fid dunya bahagia fil akhirah, wilujeng fid dunya wilujeng fil akhirah, wasalimni wa iyahum min daikid dunya wa daiki yaumil qiyamah fil alamina innaka hamidum majid. Al-Fatihah. إلى حضرة شيخنا ومربنا كي حميم جاسولي كسمي وزوجاته. الفاتحة. بسم الله. آمين يا الله يا رحمن يا رحيم، أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين.
يا حليم يا حنان يا مالك يا مبين ولا نطلب شيئا إلا أنت يا معين ربنا استقم ذكرانا وذكر الغافلين واجمعنا في الأبرار خيارك الفائزين شكوناك ربنا باب في نفسنا لتغفرنا غفار ولتحسننا آمين يا الله بدوام المعرفات أدم لقاءنا بحضرتك إلهنا يا إلهنا سألناك الاستقامة في تذكرك واستقامتنا في تشكر نعمك يا كريم أنعمنا بنعمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا برحمتك يا لطيف يا خبير نجينا من المحن يا قوي يا متين أنجينا من الإحسان يا جليل بجلالك أثبت الإيمان ربنا خير المنزلين أنزل المنان ربنا أحسن لنا ظاهرا وباطنا مع حسن ظني بحضرتك يا منان Pangeran panjenengan tendosi kula niki lahir batin sarana manasae kang suci wa ya'limu ati lana ilman mu'malan wa li ra'iyatina ilma yudkhilul jinan Al-Quran kalamullahil hannan wa adkhilna bidzalika faradisal jinan Ya Hafidhu Ya Nasir Ya Wakilu Ya Allah Barik lana wa lahum majma'ina Ya Allah Bijudika ya Jawad ya Waqidu ya Samad Ij'alna min